Mister Kies diturut. Ngopros, ngomong ngopros. Boleh. Lah awakmu wis ajake patah hati, awakmu ditinggalke. Ojo tok go nek kene. Enggak, yang salah kendangnya, salah kendangnya. Balen. Ayo balik ke mana-mana, tekan-tekan. Tunggu tapi lo ya. Heeh. Tak omong nih, man. Balik. Kok man belum. Kapan, Pros? Glontang. Ya, balik. Kancane iki ning studio Copros turu Tegalan iki karo Pros. Balik nek ya, guys. Balik.